Terus sawang wae sing penting yen nganti Kurawa wani nyidek bumi ing Klampi Sireng. Wo iki engko berdarah-darah tenan lho. Iki sapa? Inggih. Dipun tepangaken kula lari kliyang kabur kanginan kandhang langit kemul mega. Nami kula pun Bambang Asih Prana. Bambang Asih Prana? Inggih. Ana wigati apa tekono Klampi Sireng nemoni kelawan Ratu Ndarawati. Kula mangertos bilih paduka menika socaning rat oboring jagat. Kula kepengin ngayom dumateng ngarsa paduka dados abdi paduka supados kula ugi saged nderekaken tumrap anggen kula badhe cawe-cawe netepi dharma satriya lan ugi njejekaken adilan bebener. Arep suwita karo Ratu Ndarawati. Ngono inggih. Yen pancen kaya mengkono jer Basuki mawa beya. Kae para sata Kurawa teka ana Klampi Sireng ae. Nadyan kae ora njarah raya entek-entekane golek limpe. Kowe iso ngundurake para Kurawa kae gedhe ganjaramu. Ganjaranipun menapa? Kowe tak wenehi desa Klampi Sireng sak randane Semar sing jenenge Kanastren. Kula mboten milik kalian menika. Nadyan ra milik engko calone ya darbekmu kuwi. Oh. Ah. Oh. Yeah. Mentang Dewa Debya
kota apa ramyaning angsa sangka kumanyar mangreng karo mengpuri mangken tanpa siring tempet dosa reknaning bawana sembah pangabekti kula kunjuk kepada Koko Prabu Ndorowati jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara kadangipun Kakang Kaipe ya ndak tampa gawe renaning daya anggon mulu maksana kaya wong bingung lan wong linglung semune rasamu liwung kepiye ya ya napa
Nggih. Murcanipun Kakang Badranaya prasasat Pandhawa kecalan saka guru ingkang santosa. Para warga ngamarta kadhi kelangan kiblat menawi lumampah boten wonten ingkang hanuntun hanjot dumateng kautaman Koko Prabu. Menapa menika karana jagat ingkang sampun sepuh donya ingkang prasasat meh runtuh dene kahananipun malah saya peteng dedet kados mekaten Koko Prabu. Saranane wong yen lubung batah lopo kurang guling halinga solah jatmika kadangipun Kakang Yai Arjuna wonten dawuh Koko Prabu Purhanana ya Dimas. Yektine lakune jaman kuwi tanpa beda kaya lakune wektu sajroning sedina sewengi. Wiwit saka esuk awan sore nganti ratri. Maknanipun kados pundi? Ing wanci esuk kuwi sinebut jaman emas. Ing jaman emas kuwi anane mung kautaman, kebecikan lan hambek suci. Menungsa mung manembah lan ibadah sarta ngagungake rasa asih marang pangeran, welas karo pepadane makhluk sarta tresna karo alam saisine. Mula ingkang kababar anane mung tentrem rahayu merga jagat iki isih suci durung kalepetan dening dosane menungsa. Inggih. Banjur angka loro ngancik wanci awan sinebut jaman perak. Hawane wiwit panas, srengenge wiwit njedul, merga kanistan nadyanto mung sithik wis wiwit ana. Sak banjuring lerek meneh wanci sore utawa sinebut jaman tembaga. Menungsa wiwit bingung rasane, kemrungsung batine merga bakal tumindak lan bakal niti ing wanci bengi utawa wanci peteng. Ing jaman tembaga antarané kanistan lan kautaman bobote timbang sing tegese ning endi ana kautaman ning kono uga ana kamurkan. Inggih. Sabanjure ingkang pungkasan ya kuwi wanci bengi utawa ratri sinebut jaman wesi. Kahanane peteng menungsa polahe kaya kelangan kiblat. Wis ora weruh karo kautaman lan kebecikan. Ora ngerti karo panembah lan rasa asih, anane mung wong golek mulya, mulyane dhewe-dhewe kanthi liwat dalan kang nista tanpa gagas rekasane wong liya. Mulai jaman wesi iki kautaman wis ilang merga kagiles dening mungkare hawa nafsu ingkang ditindakake dening jalma manungsa. Inggih. Lah, nanging yektine lakune jaman lan wektu mau kaya ubenging roda. Lakune jaman lan wektu kuwi kaya ubenge roda wiwit saka esuk awan sore bengi banjur balik esuk meneh sakteruse. Tegese yen jagat iki wis ngancik jaman wesi bakal ngambah jaman emas meneh, nanging suwe lan orane lakune wektu mau gumantung tumindake manungsa kepiye. Yen sipate manungsa mung uja murka ngumbar dosa, lakune bengi saya dawa, nanging yen menungsa gelem mertobat lan dandane pakarti tumuju marang kasucen, pepetenge wengi enggal gumingsir dadi biar padang ngancik wanci gagat rahina.
Mula Yayi, yen kahanane saya peteng dedet lelimengan mesti padange enggal teka lamun to menungso yektine gelem nyedak lawan panembah lan ibadah bakal weruh jedule srengenge kang dadi pepadang padange urip lan ngrasakake segere hawa ing wanci esuk Dimas Arjuna. Perkartika panjresuk sumelak wadana kengis pangasadining kusuma memayu waloyeng bumi kaitanen dimen ngrata ngaturaken panuwuning tanpa upami Koko Prabu. Siadi bakal menyang endi? Nadyan Kiai Semar sampun murca mesti kemawon kula mboten badhe negakaken dhumateng anak-anak ibu. Pramila palengguhan samangke kula tetep badhe bidhal dhateng Klampis Ireng. Yen ngono bareng karo lakuku merga sing ndak tuju tanpa beda kelawan Siadi. Ayo ditonton. Yen Semar ora ana kira-kira polahe menungsa do kaya apa? Suka marang soreng prangodane arum-arum
Yekti dudu sunari Surya Candra ndarumyang Kartika nanging gumelare kahimbangan alang-alang kumidir ing ngundarandir bawana. Ana wujudan putran Denta, putran tegese cilik Denta gading. Nadyan cilik gedhe pangaribawane nenggih menika ta ingkang awawisik Sang Hyang Padawenang. Ing nalika ing mangke anampi sowanipun ingkang mayah nenggih lurah ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya ya Ismaya. Mangkono kawijil kang pangandika alus ruruh ririh hangarah-arah kebak ing reh kawibawan. Cahniyah ning talaga kadilangit mambang tang pasulan upamaneka lintang tulya kusuma iwa sumawur Astungkara sidam sekaring bawana langgeng putu kunggir Ismaya diprayogakne anggonmu sowan. Megegek ugak-ugak sadulita melae. Inggih Eyang Pukulun. Awit saking pangestumu kula mboten kirang sawiji menapa. Sembah pangabekti kula mawan tuwa-tuwa kunjuk Pukulun. Iya Semar ndak tampa. Ndak sawang katon peteng kang guwaya semuni ana bab ingkang dadi geyongane kayun. Eyang Pukulun kalilan kula matur saklebetipun bingung raos kula sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka supados Semar menika enggal antuka trontong pepajar. Nuwun sewu tiyang ing tanah Jawi rumiyin menika saderengipun wonten mandhapipun agami maneka warni menika kawontenanipun sampun sae. Rasa kamanungsan sampun dipun gondheli kenceng. Rasa guyub rukun sampun budaya ing saben dina. Ning saksampunipun agama menika nyebar wonten ing Pulo Jawa sebabipun menapa mongko agama niku tuntunane menungsa kangge nuntun dumateng morale titah. Ning sakwise menungsa niku do ngrasa agama tik pakartine kaya wong sing ora nggilut agama yang Ismaya Purhanana ya nggih. Agama kuwi tuntunan ingkang tumuju marang tatanan ingkang tinulis ana ing kitab suci minangka paugerane menungsa supaya tentrem lahir batin, slamet donya nganti akhir.
ewadene yen ana menungsa wis ngrasuk agama lan nindakake ngibadah nanging pakartine isih salah kuwi dudu agamane sing luput nanging carane nghilut agama lan carane manembah sing durung bener merga akeh-akeh wong ibadah kuwi mung wedi lan kuwatir besok yen mati nganti nyemplung ana ing neraka disiksa ana ing yomani saiki ulun tak mundhut prisa upama besok swarga lan neraka kuwi ora ana kira-kira menungsa gelem ngibadah lan manembah apa ora Semar kula mboten saged caos wangsulan Eyang Pukulun kula namung nyadong dawuh paduka kemawon kados pundi lereking pangandika paduka Ismaya yen ngibadahi menungsa mung merga milik swarga tegese pangeran kuwi mung dadi lantaran upamane wong mlaku Gusti ki mung dadi wek tujuane ngibadah ora marang Gusti ning ngibadahe mung pengin swarga Semar mongko sejatine wong sembahyang kuwi wujud katresnan lan tandha matur nuwune makhluk marang pangeran sing nyatane wis paring kanikmatan sing semono agunge banjur tandha-tandhane menungsa sing wis bener lan bener ngibadahi kuwi ora mung nindakake perintah lan ngedol cegahe pangeran nanging uripe saputuhe mung direngga rasa asih tresna marang apa wae lan sapa wae klebu tansah tresna marang alam saisine mula nadyanto akeh wong sing tumindak apik lan becik akeh wong sing padha ngibadah ning ibadahe kuwi tujuane kanggo apa ana uga wong tumindak becik ki merga pancen kepepet bisane ya kaya ngono ana uga sing tumindak becik merga pancen wedi ana uga wong tumindak becik merga pancen sing dibisa ditindakake ya mung kuwi wae ning sing luhur dhewe tumindak becik tanpa dipeksa lan rasa wedi karo sapa wae lambarane mung gedene rasa tresna Semareka den prayitna semurire eka balik aduh kulun kadilu mampah wanci pangklong kepapak obor sewu nembe menika kula mangertos bilih jati-jatining urip menika sanget werit kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Yang Kulun Semar sakwuse padhang kang dadi pikirmu aja kesuwen anggenmu mapan ana kahyangan alang-alang kumitir merga lamun ta kowe lunga saka desamu iki mengko wis ora ana sing dadi gondhelan malah kepara bisa mbebayani merga ora ana sing elek-elek tumuju marang bebener satemah menungsa mengumbar karo nepsune dhewe baliya marang desamu lan aja kaget lamun ta weruh desamu wis beda nalika kok enggahe biyen lan ripalungguane iki tak sebul nganggo donga pangestu dandana cara nom-nomamu biyen nalika isih mapan ana kahyangan men wong ki banjur ora iwuh pekewuh marang sapa to Semar kuwi sakwuse jeneng kita dandan kanthi prayoga kanthi jatmika
gandeng kuwi papan dunungmu sing bisa ngrampungi ya kowe. Malah kanthi lakon iki mengko anak-anakmu bisa mawas diri lan dandane pakarti. Anggene padha mendem karo sing jenenge kadonyan. Lho, anak kula kados pundi? Nalaripun ing dipun lampahi anak kula ing kula tilar menapa kula? Wis ora perlu ndak jlentrehake mengko wangsulane ya kanthi dumadining lelakon. Tak sebul ripalungguhan iki salina wujud Semar. Becik besok mendem baris sing gareng lawan wonten timbalan kang ngadhawuh Raden Patih Harya Sengguni kowe weruh dhewe to adimu sakloron kae ora kena disepelekake Kurawa padha mundur sing bisa ngrampungi adi-adimu ya mung kowe dhewe yen kowe bisa nekuk adimu Petruk lawan Bagong Tanwurunga gampang pitungi supaya enggal klampis ireng ki dadi hak wewenange wong Astina banjur kowe nampa dhuwit jumbuh kelawan prajanjet samangke adep ana dhewe kae adi-adimu wah ora kena ginahi becik tenan Petruk karo Bagong kowe aja nrimpeti lakuku aja ngorak-arik sing dadi cita-citaku kowe iki sik nekat yaene sik nekat kowe bengak-bengok kaya ngono tak sah mripatmu sabang kaya ngono bola-bali bocah ora genah ngeyele dikek ning ngarep dimulyake nek ra gelem aku wit kuncung nganti gelung kowe barang dadi kere saiki wancine munggah bali paradene kaya ngono kuwi kowe aku ki wakile bapak sing nentokke keluarga Klampis Ireng dina ki dudu sapa-sapa kejaba Menala Wigareng lho lek sing kok tentokne tumuju marang bebener lan apik monggo Mas monggo aku manut aku tuturi lek kelakuanmu kaya ngono ngedoli warisan bapak sing rong cetha lunga apa mati ngene kelakuan menungso apa kelakuan iblis oh pancet dawa umurmu kowe Ayo batok ikutin aku. Ayo sayur tongkoro pakai tiwuri. Kalah karo Mas Gareng. Kalahe ora mentolo karo wong ngono.
Wis cilik ceko. Mripate kira sikile gejek kaya ngono kuwi. Lah kek tak antem pisane genah semabut no garenge. Ora mentala, Tru. Lah terus piye? Pokoke piye carane aja nganti Kurawa kuwi mboten jarah rayah klampe sireng. Perkara gareng rasa diwales jarne engko turu dhewe kedeke engko. Terus sawang wae sing penting yen nganti Kurawa wani nyidek bumi ing klampe sireng. Wo iki engko berdarah-darah tenan lho. Iki sapa? Inggih. Dipun tepangaken kula lari kliyang kabur kanginan kandhang langit kemul mega. Nami kula pun Bambang Asih Prana. Bambang Asih Prana? Inggih. Ana wigati apa tekono klampe sireng nemoni kelawan Ratu Ndarawati. Kula mangertos bilih paduka menika socaningrat oboring jagat. Kula kepengin ngayom dumateng ngarsa paduka dados abdi paduka supados kula ugi saged nderekaken tumrap anggen kula badhe cawe-cawe netepi dharma satriya lan ugi njejekaken adilan bebener. Arep suwita karo Ratu Ndarawati. Ngono inggih. Yen pancen kaya mengkono jer Basuki mawa beya. Kae para sata Kurawa teka ana klampe sireng ae. Nadyan kae ora njarah rayah entek-entekane golek limpe. Kowe iso ngundurake para Kurawa kae gedhe ganjaranmu. Ganjaranipun menapa? Kowe tak wenehi desa klampe sireng sak randane Semar sing jenenge Kanastren. Kula mboten milik kalian menika. Nadyan ra milik engko calone ya darbekmu kuwi. Konjur diwenehi klampe sireng diwenehi randane Semar yen Semar goleki mangke kados pundi. Kowe canem ora ngerti bangsa ngono kuwi. Sing ngerti sing lawas-lawas ngene lho. Wong masem kaya kowe ora ngerti. Sawul Bambang Asih Prana adine Ratu Ndarawati. Kowe sapa? Kartomarma. Arep apa kowe? Sing kudune takon ki aku, kowe ngopo ngidekake sikilmu ning klampe sireng? Iki bakal dituku wong Astina. Arep dibangun mall ning kene. Mall denggele mlocot. Wah. Wah. Ibane tumbak.
Adianto mundur nanging dereng kalah. Yekti kemayan ing ngamijil saking anggane nenggih Bambang Asih Prana. Kaya lesus lir pinusus kabuncang para kura bali marang negarane. Kurawa sampun kula unduraken. Matur nuwun. Menapa malih ingkang kedah kula tindakaken. Wah. Ing antase yahine nek ana wong soroh bau kaya kowe. Pengin kok dikongkon ning ngono ra. Mumpung badan kula sehat menika. Salangan tenan. Kae cah telu anak Semar ya tukaran. Kowe iso ngrukunke cah telu kae. Oh, dadi abdiku kinasih pangestu. Ora manut karo wong gerang kowe. Mas, Mas. Woi. Wah. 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 Ayo gelem pisah kok. Pisah ora. Bocah telu ora nek sing bejaji kabeh. Ngendel-ngendelke. Pisah ora. Wis saiki sapa ki numpakno nggur sirah kuwi sapa? Ora apa, Gong? Bareng ndangak ya ampun ra katokan cae. Ayo pisah. Pisah-pisah apa ki perkaraku? Kowe iki wong Japa rasa melu-melu. Janji ra gelem pisah kelakon mati kabeh ngono iki. Bapak madhep rana lho ora. Mayat hidup ndasmu ora. Bapak terus. Kowe ngopo? Aku wis niteni jane. Aku lunga iki jane arep ngerti polahmu kaya apa. Larak tenan. Rayaan warisan. Yareng ae. Bapak. Sida kok dol ning Ngastina. Nek kowe yo ngerti. Lah aku sewengi ndelok lho ki mau ngoten. Pak aku diseneni kaya ngene kelakuane komplain kaya ngono kowe. Aku jane batinku iki mesti bapake ora sedo ora mati. Wong iki wong Jawanta. Lambene garing sing wilayah kaya ngene Desa Mor didol nang ngene Kurawa. Arep kok dol pira? Omahku arep kok dol pira? Tak dol 3 triliun Bapak. Lah semono ki jane aku ya setuju lek semono. Iki ya ngono ora malah melu-melu. Nah, Bapak sudah pulang ya. Nah, desaku Cepet Rejo lagi arep mbangun desa.
Ndorowati ki ratune kae ya gawanen rono. Piye carane kabeh ndonga supaya Cipareja iso dibangun. Mergo bengi ki lakone bangun, Semar. Endi? Anu Bagong bangun desa. Bagong bangun desa. Ngen mundi, Tru? Pecuk-pecukilan. Kowe endi, Reng? Ngolah-ngalih ra cetha alamatku. Apa enek wilayah Kungkling Rejo. Sinuwun nggoni wong cilik nangis kalian jenengan teng Cipareja kok. sepirake luputku. Mas Bagong aku kapiyen njaluk ngapura bener kang dadi kandhamu wong yen mengidan karo bondo karo anggon-anggon karo sandangan yektine kabeh mau ora iso nentremke rasa sandangan kuwi ora iso nentremke rasa sing iso nentremke malah lek ra ngangge sandangan kuwi malah tentrem. Andi amar lagi mulai kaya alungone lho ra. Iki ngapa to? Aku tukaran katiyem njaluk apa mas-mas lha aku ora duwe apa-apa. Monggo jare sing jenenge diam itu adalah emas. Mula dhek njaluk emas aku ya diam ngono kuwi. Wis rukun bareng. Kuwi anake gembrayah ngono iso geger ora. Piye iki piye? Aku njaluk ngapura Mas Bagong. Ya padha-padha sepira gedene nakanku aku ya njaluk ngapura. Luputku, sorry Pak, sorry sepira gedene luputku njaluk ngapura. Kowe kudu bangun nikah ya. Wis tau tukarane apike bangun nikah. Kaya wong Tulungagung lho, bangun nikah nanggap wayang. Ngono apik kaya ngono kuwi. Dadi loro-loro gawe mbangun desa karo mbangun nikah. Ngono. Oke, siap, matur nuwun. Kene Nduk, mburi kene Nduk. Inggih, Mas Bagong. Pak, dawuh apa lho, kiyaine ndang ngomong apa ta apa lho. Sinuwun Prabu Ndarawati, iya. Ndarajuna, iya Kakang. Nah, matur nuwun sing jenenge wong desa niku tentrem rasane marem batine yen para penggedhene gelem medhun ngeten iki. Nah, mangpirsane nika wong ing Cipareja sami nunggal tekad, nunggal niat, nunggal kiblat golong geleng gilik ciptanipun anggene kepengin dandani desa. Mbangun desa niku mboten namung secara lahir kemawon, ora mung dalane sing apik, papan panembahe sing becik, mboten namung niku. Ning piye carane iso gawe ati sing melu suci. Mergo ngeten, laku sing abot dhewe, laku prihatin sing abot dhewe niku jebul mboten kok tiyang poso, tiyang rawat, tiyang sesirih lan sanes-sanesipun. Ning laku sing dhuwur dhewe derajate niku lamun to duwe ati sing apik,